Gong, jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Weh. Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ki ora tumindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong, ora minggat sukun kono tulade greten nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono.